bojone awak dhewe kuwi mbendira njajah. Berarti kowe kejajah terus. Kejajah wong wedok aku, Pak. Netone apa kuwi? Netone lho, bojoku arep mbok santet ngono ya. Alhamdulillah, Pak, iki ana ing pager ongkal. Pager ongkal apa pager ongkal? Pager ongkal. Pager ongkal di Stun Pager Tanjung. Pager Tanjung, Kecamatan Plosok, Kabupaten Jombang. Terus nggih. Alhamdulillah ya ampun, aku nyewasi ibu-ibu kok iso wayu-wayu wong kene ya. Cantik-cantik perawatan saben dinane. Kita skincare larang-larang le. Lho iki Jombang lho Pak, kok pakai skincare nyapok ibu-ibu atau mbak-mbak yang di sini tidak usah pakai skincare sudah cantik karena setiap harinya terkena air wudu. Deleng itu. Mosok, Pak? Heeh. Padane bojomu, bojoku barang kaya ngono, Pak. Sawangen bojoku. Bojomu awireng. Beda karo kene wajahe iki wajahe cerah. Tapi kan bojoku wis tak tukokno skincare. Apa? Ya skincare Pak sing larang lho Pak, rego 45. Kuwi skincare pondot iso 45 iki lho. Skincare larang lho 45 timbang wedake mbahku. Apa? Nomor 4 Viva Kintalan. Aduh, lha kuwi digawe watoke mbleduk kok. Lah ya regane 2.500 kan larang nggih bojoku. Wong ki mang mula kuwi dadi wong wedok kuwi kowe duwe wong wedok kudu diopeni, dirawat. Ngono. Contoh kaya ibu-ibu pada malam hari ini yang hadir delon sing lanang ning ndi? Sing lanang ning mburi kabeh, ning ngarep wedok tok. Sebabe apa le? Sebabe apa, Pak? Wedi karo wong wedok ketoke wong kene iki wong lanang-lanang ketoke tak delok. Sok-sok aku ya kuwatir wong wedok nek ana tontonan mesti manggon ngarep. Wong lanang kok ora enek ketok. Aku kuwatirku siji, Pak. Sing lanang mesti dikon tunggu parkir. Ketoke kok ngono. Lah iya. Bapak matur nuwun untuk Bapak Kepala Desel. Kepala desa. Ya Bapak Kepala Desa Pak Bambang Pitono. Leres. Kalian Pak Camat Tridoyo Purnomo. Kalian Ketua Panitia Mas Muhammad Iqbal Saputra. Betul sekali. Luar biasa. Campur sari teko panganan wis didekekne kono. Bayuh gereh asine le. Gereh iso wasin kaya ngono kuwi jane. Sing jenenge gereh sing digawe iki jane iwak apa upil aku ngono. Pakai gereh iwak ya Pak, yang dinamakan asinan atau gereh itu ya harus asin. Ya ora ngono jenenge ape dipangan lho iki jane gereh uyah tok aku ngono ta. Tapi alhamdulillah wah satene. Satene piye Pak? Cunduke gedhi-gedhi wae cilik-cilik. Lah engko nak gedhi-gedhi ora penak. Nak cilik-cilik kan dipangan miyayeni, dicokot cetel iso. Oh ngono ya. Tapi sing tak acungi jempol siji. Apa? Jombang panganan sing enak iki mau enek. Apa? Dadi terong dicampur karo apa kuwi jenenge tetelan. Basang tak pangan iki pikirku lak ya tak juwi kok iki mesti daging tok. Lah kok pas aku terong tok to le. Dagingnya dibadok batang-batang kae. Lah awakmu tekamu mburi kok. Lah piye wong kancane teko keri kok. Lah aku mau sene Surabaya Lah salahmu dhewe teko keri kudune njipuk dhisik utawa telepon. Hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-80. Yang ke-80 kemerdekaan. 8 karo 0. Kuwi angkane wujude piye, Pak? 8 iki angka sing ora nek putuse. Maksude? Angka sing ora nek pedote. Muga-muga masyarakat yang hadir pada malam hari ini kita doakan sehat walafiat, amin Allahumma. Amin. Diparingi rezeki ingkang barokah. Amin. Sing duwe sawah tambah sawahe. Amin. Sing duwe sapi tambah sapine. Amin. Sing duwe sepeda tambah sepedahe. Amin. Sing duwe wedhus tambah wedhuse. Amin. Sing duwe bojo tambah iki apa to kok tak bacok ndas menan kok tambah bojone ora dibiacok wong wedok-wedok. Omonganmu lho jarene muga-muga wong sakmene barokah tanpa ana pedote. Sing duwe sawah tambah sawahe. Sing duwe wedhus tambah wedhuse. Sing duwe bojo iki ngawur iki bocah iki. Tambah sakinah mawaddah warahmah tanpa ana pedote kaya angka 8 karo angka 0. Cara bahasa Indonesia itu 80. Angkanya 8 sama 0. 8 dengan landasan Pancasila. 0. Kuwi 0 ya. Tak idoni lho kowe. Lah ya 8 jenenge 0 ya 0 kok 0 ya. Jane kocok kuwi asline. Maksude enek artine artine iki lho apa? 0. Kuwi nolong sapa wae sing membutuhkan. Walah lho kuwi ngomong nolong dengan landasan Pancasila. Kowe 0 ya apa? Ya kancane ya bingung kok Mas aku. Kowe ora ngerti. Kene mau
aku mlebu mak jebleng kowe mau lewat ndi? Aku mau yuk lewat dalan to, Pak. Aku lewat kono hias ning mburi. Poh, kudu nguyuh golek toilet ra enek le ning mburi. Akhire terus anake ning mbon ning anumu ning kono kuwi enek apa tak tutul-tutul ning mbahku. Masa mbok tutul-tutul nek. Lah piye ora enek toilet aku golek ngalor kidul. Bahasa rene nek wong, aku rono nek wong. Weh, aku mlayu. Ya ning mburi truk kono. Lah mburi truk kok wong kok matamu ya. Ya gak apa-apa mburi truk ning kono kan enek aling-alinge. Aling-aling apa aku ape tak buka kene lah kok wong wedok. Lho ya cil. Aku ya ngono. Aku ya meneng ae aku yan. Aku akhirnya terus mau meneng ngene iki isin aku akhirnya. Berarti ning mbako-mbakonan kono. Mbok mbakone sapa tak tutul-tutul ning kono ya ora ngerti aku. Wes sesuk nek dirokok anggere ambune pesing mesti tipake iki. Lah piye wong enek ya kuwi kok. Sesuk-sesuk iki tak omongane panitiae. Nak nggih acara sing pertama sing nomor 1 apa le? Apa nomor 1? Duite se. Yo rek to Pak, sing penting kuwi panitiane to Pak. Mulai acara koyo ngene iki sebabe kudune opone yo. Ya nek panitiane no pembentukan. Ya panitiane ra nek duite ora iso mlaku. Caceng iki. Sing penting duite sik ora toilet sik. Ya ora duit ora panitiane. Apa? Sing penting kuwi ya sing nonton. Yo. Lah kok sing nonton lho. Sing penting is duwe klambi karo celonoan. Lah ndelok ora ndek klambenan apa ya gondal gandul kabeh akhire. Ayo. Nek ngono ya ora klambi ora celana. Apa? Nek ngono toko kain. Lah kok iso? Lah nek ora ana toko kain sing nggo gawe klambi karo celana apa? Sing penting ridhone Gusti Allah. Lah Wis beres kowe ape ngopo. Lah kok wis entek to pal. Tak totokne we. Tak totokne. Kita menghibur pada malam hari ini Mas Jule. Iki carane piye ibu-ibu kaya ngene bengi iki ora mikirne utang. Betul sekali. Ya ora, mulih ya seneng atine. Seneng atine. Ya ampun mambengi ndelok percil, aku yang sing bingungi sing wilayah kono kae lho. Sing kono kan lungguh ning isor to. Pokoke aja nganti kelebon orong-orong. Ndane ya aku lek sampe kelebon orong-orong mulih. Lah nyapa to yo mbon ndelok percil mambengi iso kaya ngene iki piye kan? Ayo malah mesakne to le jadi. Sok-sok kuwi ora orong-orong tok lho, Pak. Apa? Pakmu barang kadang yo mlebu ning roke. Oh iya, bapakku kentus ya. Lali aku lupa. Kita hibur pada malam hari ini. Oke, dalam ben seneng warga kene. Ya ora, Pak Gerungkal. Sok ben Pak Mbah Lurah wis ngomong karo ketua panitia, Mas Percil, acara koyo ngene iki lak umpamane rame, gawe acara koyo ngene iki seminggu ping pindho. Alhamdulillah. Seminggu pindho ya, Pak. Barokah kanggo awak dhewe, Pak. Masyarakat setuju? Setuju lho, Pak. Pak Lurah langsung tagihan nganune DP-ne. DP dengkulmu. Lah iki omonganmu mau lho jarene nak masyarakat seneng. Lah iya ndelok ngene iki seminggu ping pindho. Maksudnya ndelok ning kene to? Ya iya ning kene dikek layar lebar ndelok YouTube padha ae to. Ya ngono. Ayo. Ndak lah. Ngono kok iso mbok omongne. Gak ngerti kancane watuk. Batuk Pak Haji. Ayo. Minum bledek. Bledek ndasmu Mas aku. Ayo. Wong kok iso jaga kesehatan. Iya. Sebab awak dhewe iki urip masane. Iso panggah watu. Winginane bakdo infus. Lho, percil diinfus kocok ya. Lah winginane kae sontek. Sontek selange dawa. Kuwi padha karo infus kok. Oh, enggak roh jenenge. Jarene sontek selange dawa. Dikandani sik. Dikandani wong enom niki lho awakmu ra nggugu. Isih tak tunggoni ae polahmu kaya ngono. Ndahne nek tak tinggal. Iya, Dik. Terus awakmu sing ngopeni sapa? Iya. Aku iki wong enom ngandani wong tuwa kok gak mbok gugu. Iya. Aku janten anak karo awakmu ya apa lho sing ora. Lah iya, isih ditunggoni sing enom awakmu ora ngandel ora gatek. Aja omong ae, utangmu sing 20 yuta ndang dibalekne. Iya. Karo mangsaku. Malah aku nek soal utang ngono wis. Ayo. Apa nyapa kowe? Nyanyi apa puisi? Puisi. Oh iya. Karena ini 17 Agustus. Anu judulnya pahlawan ya. Pahlawan judulnya. Iya, manut aku. Indonesia utawa pahlawan? Pahlawan. Oke, pahlawan. Indonesia tanah. Saya akan membawakan satu puisi yang berjudul Pahlawanku dari Cak Slendem, Pager Rongkal, Pager Tanjung, Ploso Jombang. Pahlawanku, terima kasihku kepadamu telah berjuang mempertahankan dan membela NKRI sehingga kemerdekaan dapat kita raih sampai saat ini. Oh pahlawanku, jasa-jasamu
Untuk kemerdekaan akan selalu kami kenang. Atau ngeden. Dan kami peringati selalu. Karena tanpa jasamu kami tidak akan pernah merasakan yang namanya kebebasan dalam kemerdekaan Indonesia. Dengan semangat perjuanganmu di masa lalu. Anaknya sopo? Dengan kekuatanmu di masa lalu dan dengan gigihmu mengusir para penjajah yang masuk ke NKRI, Indonesia selalu jaya, merdeka selama-lamanya. Gentenan Mas, gentenan. Dan kami akan mempertaruhkan nyawa kami. Wah, nyawa apa? Untuk utangnya neridil nyawa. Untuk mempertahankan keutuhan NKRI. NKRI harga mati. Terima kasih pahlawanku atas semua perjuanganmu. Terima kasih. Awakmu po iso kok sembok. Aku lho kejak gentenan kowe omong Ngomong tok iki rumah sakit. Lah awakmu po iso? Iso. Rumah sakit. Aku apa lho? Awakmu judulnya apa? Judulnya apa? Pahlawan. Ya, judulnya to. Aku ya. Heeh. Pak Bambang. Loh. Kok sepuh enak kepala desa. Kepala desa tak gawe pahlawan desa ya kena to. Heeh. Rumah aku. Pak Bambang. Kau adalah pahlawan desa sini. Pak Bambang. Tolong nanti jangan lupa. Ini dagelan ditambahi ya Pak Bambang. Kok sawi lho? Lah apa? Kok njaluk dagelan? Terima kasih. Oh, terima kasih. Oh, matur nuwun. Matur nuwun. Oh iya oke. Ayo, lagune sembarang. Matur nuwun untuk Pak Bambang selaku kepala desa. Awake guru. Oh, Pak Bambang. Lagune kok ngene iki piye? Jangkrik. Aku di sini terima kasih kepada masyarakat semua yang hadir. Jaluk disayang. Kalau sing tua wegah ditinggal. Oh, pahlawanku. Saliyane Pak Bambang. Sapa? Juru kunci. Juru kunci. Pak Jamari. Pak Jamari. Matur nuwun sampun jenengan ngopeni mayat-mayat ingkang wonten mriki. Mugi-mugi sedenipun paringos swarga. Amin Allahumma amin. Mudin. Kok mati tok to lek Pak Saman, Pak Saman. Pak Saman. Tunggalane sono, tunggalane jati. Oh. Dawa buntut. Ya ampun Pak Saman dawa buntut. Iki piye ta ya? Puisi lah kaya ngene iki lho. Digoyang Pak Saman ser. Aduh buntute moden jangkrik. Lagune iki lho sing apik. Goblok. Warung ngarep Mbak Put. Warung ngarepan. Mbak Put gundul. Aduh. Lah awakmu ra iso ngono lho. Lah kowe apa lho lagumu morat marit to Lah kancane yo golek mosok Mbak Put gundul. Kanggo sing hadir ning kene. Lah iya maksudnya aku lak matur nuwun ning kene iki lagune sing apik. Lah ya ngono lah. Nadan. Lah. Iye. Bismillahirrahmanirrahim. Jenengan rungokne nggih iku sus ibu-ibu niki. Bapak-bapake mendel riyen mawon. Kula niku mesakne bapak-bapak asline. Nyambut gawe rina wengi digawe wong wedok. Ning lak bapak-bapak mulih kok nyambut gawe wong wedok merengut niku kula nesu ngoten niku. Loro ati tombo ati menengo cangkemmu. Loro ati umume lho tombo ati nyapa iku 5 wernane kaping 1 roh tangga gelange gedhi ya loro ati wi kaping 2 diapusi bojo ya loro
kaping telu sing lanang elek sing wedok ayu Lorati kaping papat ora duwe dhuwit pacar minggat masalah cah nom-nom kaping 5 duwe entek diapusi rondo salah sawijine mesti tau ngelakoni kudu sing sabar yen ra sabar stres terus mati. Rungokno ibu-ibu kuwi. Nak bojomu rong duwe dhuwit aja ngayal tuku gelang. Mesakne wong lanang nyambut gawe boyoke sampe pedhot. Kowe njaluk gelang. Tukono karete lho Pak ben marem matine. Enek tanggane iso tuku gelang loro atine pengen tuku gelang. Mesakne wong lanang nyambut gawe nang wengi kuwi lho. Kuwi tenan aku. Apa meneh-meneh lambemu? Wong lanang itu adalah kepala rumah tangga tak omong ngono. Wong wedok iku kudu manut karo wong lanang rungokno kowe. Ya bener. Lah wong lanang ra duwe dhuwit ya menengose. Aja ngeyel tuku-tuku. Akhire ku wong lanang utang. Sabar. Mekarne diubet-ubet kowe. Sabar Mas. Meneng lambemu. Malah curhat iki. Meneng. Dasmu. Aku tenan aku. Bapak-bapak tak omong ngono, senengno atimu sebab wong wedok turunane hawa ki mangap. Wong lak mangap ki nyecret terus. Wong lanang turunane Nabi Adam ki mingkem. Meneng ae lah disenani sing wedok akhire stroke. Yo sing sabar. Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Ora pengen dolan-dolan ora apa-apa, pengen mancing-mancing ora apa-apa. Sing penting positif aja nganti ngapusi sing wedok. Iling-ilingan ngomong aku lho sampe saiki lho mancing lho ora iso jangkrik. Sing sabar. Meneng dasmu tenan aku. Sedih Mas samu ngene iki apa direken penak piye. Aku lho mulai lho dhuwit dijaluk bojoku. Kowe to ora ngrasakne. Aku tenan awakmu dijajah wong wedok ya Mas. Iya. Sabar ya Mas, wong wedok ya ngono iku menang-menangan dhewe Mas. Padahal wong lanang sing golek duit, wong wedok sing karingan to ngono kuwi lho. Wong wedok iso menang-menangan. Awak dhewe arep dolan metu arep ngopi, arep mancing, arep nyanti ngono diganduli ora entuk. Karepe kok nunggu iya. Awak dhewe gak mongko sing mergawe. Kono kok iso malah larang-larang awak dhewe metu. Awak dhewe iku koyo terkengkang, kok terjajah lho kok. Wong lanang iku sakne. apa nyapole. Aku ngewangi awakmu nangis. Nyapo kowe ngewangi aku nangis. Aku dhewe yo nglakoni. Lah berarti kowe yo ngono kuwi. Le, awake dhewe iki mangsamu ki dadi pejuang lho, Le. Pejuang. Iya pejuang no. Oh, awakmu mau tau dadi pejuang. Pejuang. Ula masa umpamane aku zaman biyen urip. Heeh. Zaman apa tahun iso awakmu nglakoni zaman biyen, zaman penjajahan? Penjajah. Loh, jas merah jangan lupakan sejarah. Lah pas saat kuwi awakmu, ya toh? Awakmu saat penjajahan dadi wong wis urip ning kono. Masa itu kamu sudah hidup, bagaimana caranya? Mesti gak iso awakmu. Tapi awakmu. Loh, nek aku yo ikut berjuang mengusir penjajah. Carane tak tonyo komburi penjajah saklenane. Kowe cilik londo gedhi kowe rong nonyo kowe ditendang deng bongko raimu. Iki dinalar pikir. Yo nganggo iki to Pak senjata to Pak. Apa? Kita sebagai orang sini punya senjata seadanya, bambu runcing tak coblos komburi mak dus terus tak ongkek ungkik londo mati. Kowe sing ngethoki pring, kowe ditembak londo komburi dor pecah dasmu. Kowe aja ngomen lho. Yo jarak jauh no, senjata apa? jarak jauh. Jauh-jauh apa? Ketapel, tak pelinteng ndase. Kuwi ndas londo apa pelem? Lha kok mbok plintengi lho, lha kowe ditembak bongkol. Yo pakai akal. Pakai akal. Dalane londo ndi? Nggen kono wenehi jogangan dikeduki sing jero, wenehi ula. Londo nyemplung dicokot ula matok, mati londone. Tak kene cah pinter. Kowe iki mikir utekmu sing cepet lho. Lah kowe sik njiko ula, kowe diuncali londo mak plung bom bongko sak keluarga kowe. Kabeh kok salah. Nah awakmu piye? Aku wong Banyuwangi, enek londo tak santet. Lho. Jero tak iseni radio. Apa enek londo kok mbok santet? Carane nyantet piye awakmu kok ngerti? Ya tekok netone londo.
Berarti digoleki? Iya, netone londo digoleki jedet, santet bongko. Kok sik to? Nyantet kok iso ngenteni golek netone londo apa mungkin? Lah timbangane goleki ulo barang kowe nyapok. Wis sing penting awak dhewe saiki wis merdeka. Iya. Wis ayem tentrem Indonesia. Iya. Jaga kemerdekaan kita. Lah saiki ora mungkin awake dijajah londo ora mungkin. Isa enek penjajah saiki, ora londo, ora Jepang, ora sak liya-liyane. Apa? Sing njajah awake dhewe dina iki mung hawa nepsune awak dhewe karo wong wedok. Lah kok iso? Bojone awak dhewe kuwi bendina njajah. Masa bojomu Kandhani kok bojoku yo yo. Kowe ngono bojomu jual duit terus. Malah jaluki duit kamu aku mergawe. Lah kok aku dikon mergawe bendina. Mulih ngono kuwi ya to. Mulih dijaluk duwike, dikon mergawe neh, mulih dijaluk duwike. Berarti kowe kejajah terus. Kejajah wong wedok aku, Pak. Netone apa kuwi? Netone lho bojoku arep mbok santet ngono ya. Ora ning ngono. Lah aku teko awakmu ki lho, genah iki piye koe rumangsaku.